Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bi'alimin. Ayat menika nerangake riwayate Nabi Ibrahim nalika isih bocah nganti dadi nabi mimpin umat sekawit hadepan kalayan Raja Namrud. Raja Namrud termasuk raja dunia. Raja dunia sing kafir siji Namrud. Nomor kalih Bukhtanasor. Namanya bahasa sejarah Bukhtanasor. Nek kaya Fir'aun niku mboten raja dunia. Raja teng negari Mesir. Namrud niku termasuk keturunane Kan'an. Cerita niki dimulai nalika dereng balik, dereng bocah. Winginane sampun kula terangake surat dipun sebab Al-Anbiya, sebab teng riku surat nerangake ceritane para nabi. Winginane nembe Nabi Musa lan Nabi Harun. Niki Nabi Ibrahim. Walaqad ataina lan sayakti temen wus maringi ingsun Allah Ibrahim ing Nabi Ibrahim rusydahu ing kecerdasane Nabi Ibrahim min qablu saking sadurunge balik isih bocah. Nabi Ibrahim isih bocah niku pun diparingi kecerdasan, kepinteran. Niki arang-arang niki isih bocah. Ing antawisipun kecerdasane Nabi Ibrahim, sebocah niku pun pikir-pikir masalah ketuhanan. Saderenge perlu diceritakake. Nabi Ibrahim niku bayine dibucal wonten guwa ning pegunungan. Nah, sebabe kuatir terancam keganasane Namrud. Ya. Medal saking guwa utawi leng sih cilik. Niku pun pikir-pikir pangeran iku sapa? Ku nalika isih cilik. Ndongak cara Jawa Kudus ku ndongak ngetangeti. Niku bahasa Kudus, ngetangeti, lunga-lunga. Ya. Ndongak mikir-mikir kok ana lintang-lintang nang langit pirang-pirang
ki sing gawe sapa. Nabi Ibrahim ngerti nek iki sing gawe ora wong sembarangan, ora wong apes-apes kaya manusa. Nek manusa sing gawe le nemplekno ning dhuwur piye numpak apa? Upama ndo ngendi. Niki nalika isih cilik badane wis mulih takon ibuke, Bu, pangeranku ku sapa? Pangeranmu ya aku. Ibune muni ngono. Lah pangerane ibu sapa? Pangeranku bapakmu. Lah pangerane bapak sapa? Namrud. Pangerane Namrud sapa? Hush, riwil. Ngene iki. Si bocah. Akal bocah umume ora tekan semono. Iku lucu wong pangeran kok gentenan. Wong ngeten iki lho, afala takilun donde akal ta ora. Mulane mboten kenging taklit mboten. Hukume taklit haram. Tapi taklit nek ngene bidang ketuhanan. Niki mangke kersane paham dadi mangke wong Islam ki rukun. Le ora rukun mergo ora paham. Ya, mangke saged rukun. Ayo ngono ku dipikir ora usah nganggo dalil. Ayo kok ndelondong, cara kudus ndelondong ku cara kudus. Engko nek ndalho cara Jakarta ku ndalho ngono ya. Ndalho. Wong pangeran kok ibu pangeran bapak pangeran kok lucu. Nek mati kabeh terus pangeran sapa kan bingung. Nah iku Nabi Ibrahim nalika isih cilik. Barang wis masuk ning ngene kota timong ibuke. So dikongkon bapake kon dodol berhala, kon dodol patung. Cilik iku kon dodol patung. Teko omah digendong-gendong mergo kuwatir nek konangan bapake diseret muring-muring. Kok nek wis ada ka omah diseret. Lho sing dipikir om pangeran kok diseret. Kan lucu. Nah niki walane afala takilun ku manggone teng mriki niki. Mangke sampean pelajari bahasa Quran niku sing ana afala takilun mangke ra bangsa pikiran. Mbok pikir ora bangsa nekake dalil-dalil sing endah-endah ora iku. Nek nuju nggawa brahala diseret iku ditututi karo bocah cilik-cilik. Nabi Ibrahim ngiras dakwah. Kesel aku, yuk doring kali ngombe ngono. Diterno cah cilik-cilik. Nabi Ibrahim ngunjuk toya kali. Terus belahalane dikon ngombe. Ngombe kesel lho, wong aku kesel kok. Belahala kan meneng ae, kon ngombe kok meneng ae jegideg ngono. Acah cilik-cilik kan mikir, lah ya pangeran kok jegideg piye. Terus dicelupno. Ayo ngombe sing akeh. Dadi wis niki. Dadi cah cilik-cilik iku didakwahi. Akhire diga mulih, wong nek dodol ku lucu.
Braula patung sapa sing gelem tuku iki goblok ngono aku masak payu ya ora ana sing tuku go mulih teko piye mboten pajeng ngono wis esuk mangkat maneh ngoten niki Nabi Ibrahim nalika isih bocah wis diparingi kepandaian kecerdasan dening Gusti Allah. Wa kunna bihi alimin. Lan ana ingsun Allah bihi kelawan Nabi Ibrahim alimin ngerti ingsun. Aku ngerti. Badane wis rada gedhe iki. Ngerti aku izqala nalikane ngendika nek cara bocah urute ya nalika matur sapa Nabi Ibrahim li abi marang bapake wa qaumihi lan golongane kendel niki nalika wis rada gedhe. Bapake niku nggih kafir, ibune kafir. Nah, kabeh do nyembah liyane Gusti Allah. Takonane. Ma hadhihi tamasilul lati antum laha akifun. Ma utawi apa hadhihi tamasilu iki reca-reca. Allati antum kang utawi sira kabeh laha marang hadhi tamasil akifuna kudu nyembah-nyembah sira kabeh panjenengan sedaya jengrama sedaya masyarakat napa sebabe reca-reca kados ngaten kok sampean sembah. Lah niku diceritakake recane niku wonten 72. Ngeten iki ceritane. Kula jenengan mboten ngerti. Nek kufar Mekah ceritane brahala sing ngubengi Ka'bah niku ana 300 swidak. Ha iki 72. Lha niku reca-reca niku ana sing sangka emas, ana selaka, wesi, tembaga, watu, kayu, macam-macam. Ana sing paling gedhe sangka emas. Diteretes karo inten berlian, matane loro dipasang yakut. Yakut niku bangsa mutiara sing berharga sing iso kelilap-kelilap namine yakut paling gedhe niku nek bengi semorot kaya baterai ngoten iso semorot takon Nabi Ibrahim reca-reca pirang-pirang niki napa kok sampean sembah takonane ngoten jawabe kalu padha jawabi bapake kaume komplit jawabane padha wajadna nemu kita aba ana ing nenek moyang kita laha marang tamasil abidina iku do nyembah iku sesembahane nenek moyang aku karek niru niki jawaban-jawaban wong kafir meh padha kaya iku jaman Nabi nggih ngoten. Ki sembahane wong kuno-kuno. Mulane pinginane pun kula dasari. Al-'adah muhakkamah malam yukhalifis syar'a. Barang sing wis biasa dilakoni wong kuno-kuno iso diteruske nek ora nyimpang tatanan syara.
nek ora nyimpang tatanan syara kena dilanjutke. Contone buka bersama. Buka bersama iku mboten enten dasare niku mboten enten. Wong kumo poso buka dhewe-dhewe. Lha iku akhir-akhir kono buka bersama. Kenapa ora kenging? Ora nyalai. Malah nek nang ngene Saudi Arabia jam 4:30 sore ngadepno maghrib ngoten niku wong sugih-sugih sangka Saudi dhewe, sangka Turki, sangka Mesir, ke Pakistan, Iran donggelar plastik teng masjid niku. Mulai masjid tingkat 1, 2, 3 ngantos sing lantai. Nek ana wong mlebu masjid terus dicekel, didendeng-gendeng kon buka. Dadi ngaturi bukan. Kenging pancen ana dasare. Wong aweh bukan wong poso niku ganjarane gedhe pancen ana. Kenging ora bertentangan mboten. Niki carane. Lah nyembah brahala ora ana dasare. Mula mboten kenging diterus-terusake. Nabi Ibrahim mulai rada gedhe ku saya kendel. Niki sampean bayangke wong siji ngadepi sak donya rekenane niki. Wani. Berarti wong luar biasa. Iki nek calon nabi gak kuat ya. Ora kuat. Kala ngendika Nabi Ibrahim laqad kuntum sakti temen ono panjenengan sedaya antum panjenengan wa abauhum lan nenek moyang jenengan fi dhalalim mubin ku sasar sing jelas. Jenengan nenek moyang jenengan sedaya niki sasar kabeh. Wong siji ngunane wong semono akeh. Wong pancen nabi, rasul. Kekuatannya luar biasa. Ora wedi diapa-apa wis siap niku. Bapake muring-muring. Kaum melu-melu mbelani bapake Nabi Ibrahim. Ngaten iki lho coba sing berat. Anak ngadepi bapak. Berbeda akidah. Nek berbeda pendapat urusan dunia mboten apa-apa. Iki berbeda akidah, keyakinan. Berat. Kalau udah ngomong bapak lan kaume ajik tanah ponekane sira Ibrahim ing kita bil haqqi kelawan barang sing hak. Omongamu ki bener. Am anta minal laibin apa ta sira Ibrahim minal laibin iku termasuk wong guyon. Kowe iki guyon ta tenanan. Lek ngomong iku guyon apa tenanan? Kala ngendika Nabi Ibrahim Bal rabbukum bale utawi pangeranmu Rabbus samawati ku sing mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi allazi fatarahunna kang nitake sapa pangeran ing bumi langit wa ana hale tawi ingsun Ibrahim ala dalikum ing atase mengkono sing tak omong minasyahidin ku termasuk saksi. Tapi iki omongan sing tak pertanggung jawabake. Pangeran jenengan niku sanes reca-reca niku. Pangeran jenengan ya sing gawe langit bumi sak isine iki. Aku bersaksi bertanggung jawab niki. Bapake ku muring-muring, mangar-mangar. Ya. Apa dipateni ki anak ora iku ora cocok karo lakune nenek moyang. Masalah niki nenek moyang dibangga-banggakno. Mulane kula aturi sing yakin lan sing teliti
Senajan lakune nenek moyang, nek wis salah aja diteruske. Aja diteruske. Nyalai tatanan Islam tinggal. Nek ora apa-apa. Sing sering kula contohake nek nuju ana mitone maca Quran, yo oleh wae. Donga maca selawat oleh. Mecah kendi haram. Mecah ndok haram. Aja diterus-terusake le mecah kendi, le mecah ndok. Nek diparingi istrine hamil niku sering diwacakake Quran, berdoa, muga-muga diparingi putra sing sae. Kaya tuntunan Quran. Falamma asqalat da'awallaha rabbahuma la in ataitana sholihan lanakunanna minasyakirin. Sareng istrine pun hamil sepuh, bapak ibu berdoa, mbok bilih diparingi putra sing soleh, menyatakan syukur. Tegese ndonga muga-muga kandungan sing wonten kandungan ibu iki dadi bayi sing soleh, nek lanang, nek wedok salihah. Berdoa ngono iku tuntunan Quran. Teruske. Sing dilarani le mecah kendi. Niki carane dadi dipilah-pilah. Nek ngono siji ngamal perbuatan kok ana sing bener ana sing salah. Sing salah ditinggal. Dimangke genah. Akhire Nabi Ibrahim diajak pawe. Wis dadi kebiasaan Raja Namrud setahun pisan nganakake pawe berhala. Oh, saiki ndak ana pawe berhala. Pawe berhala ku piye? Pawe ngormati brahala-brahala. Pawe nek ana jarak sing wis ditentukan mulai dari kelenteng sampai ke kelenteng. Iku upacarane. Nek nggone ngarepe berhala-berhala ku ana meja-mejonan diwehi panganan, sak wernane panganan. Engko do pawe sangka nggon kelenteng kono, engko baline te kono, nek bar terus upacara carane terus makan bersama. Nabi Ibrahim wis nginting-nginting arep ngurat ngaretake brahala. Ijen niku sekawit dijak pawe gelem melu pawe. Nang tengah dalan Nabi Ibrahim niba. Niba niku jarak. Etok-etok tiba. Itu bahasa Kudus, nibo, menjatuhkan diri, ya. Gledak kaya wong semaput ning etok-etok. Terus ditulung-tulungi, wis aku tinggal. Nah, awakku lagi lara. Faqala inni saqim, atiku lara. Nah, iki diterangake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yakdzib Ibrahimu illa fi salas. Selawase urip Nabi Ibrahim ora tau ngomong goroh kejaba 3 perkara. Siji min qaulihi faqala inni sakim li ngomong aku lara. Iki goroh tapi goroh sing ngandung makna. Nah niki supados ngerti. Nabi Ibrahim ngendika saking lara niki lara ati. Wong reca kok disembah lara ati. Tapi atiku lara meneng ngono. Difaham wong umum diarani lara awake. Mboten, Nabi Ibrahim mboten lara awak.
atine lara, kelara-lara Gusti Allah ditinggalke malah dinggo nyembah berhala. Kelaran atine. Igoro, agara sing ngoten niku kenging. Nomor kalih min qaulihi hadhihi ukhti. Nabi Ibrahim nuju tindak kalayan Ibu Sarah, bojo sing pertama. Ngliwati raja zalim. Raja zalim mau nyegati wong wedok-wedok. Nok ratan nyegati sing nyegati ngeten iki mboten kok rajane. Rajane tengok-tengok, sing nyegati ya satpam-satpam niku. Nek ana wong wedok sing ayu kudu ditangkep. Nabi Ibrahim pas kalian Bu Sarah. Nah, Bu Sarah termasuk istrine sing cantik, istri sing pertama. Nabi Ibrahim wis berusaha sing bagus carane. Bu Sarah kon mlebu koper. Sampeyan tak dereng nate nyangking bojo sampeyan nok koper kan dereng nate. Nabi Ibrahim wis tahu, kopere gedhe, Bu Sarah kon nang jero koper dicangking. Maksudnya ben ora di aru-aru karo raja zalim. Ketemu dicegat kon buka. Dibuka wong. Terus ditangkep. Takoni Nabi Ibrahim. Ki sapa? Hadhihi ukhti. Iki sedulurku. Apa sebabe? Mergo nek iki hadhihi zaujati, iki bojoku, mesti dipateni. Dipateni. Barang meniki iki dulurku, dirampas tapi ora dipateni. Kanggo menyelamatkan. Nabi Ibrahim ora. Dulur-dulur Islam. Hadihi ukhti. Terus dilapor ke rajane Namrud. Nah, Namrud kepingin karo Sarah niku. Wong dikepengini. Nabi Ibrahim namung berdoa. Lha iku delalah kersane Allah. Angger arep diselingkuhi mekengkeng kejeng. Anane kejeng. Dadi tak tutup. Ngene iki jenenge dongane Nabi Ibrahim mandi cara Jawa kudu wah dongane mandi. Muni ngono kena. Tapi kudu yakin sing paring Gusti Allah. Carane ngoten niku. Terus tak sido. Barang tak sido kepengin maneh. Kejeng maneh. Nganti ping 3 kejeng terus. Dadi ora nganti ketekanan. Ora berhasil. Raja ngerti iki mesti sing lanang sing Nabi iki wong-wong luar biasa iki. Wis terus Nabi Ibrahim diparingi hadiah. Hadiah jariyah wedok sing namine sapa niku? Bojone Nabi Ibrahim sing nom dadi sapa? Hajar. Oh iya lali ora ana ngombene. Biasanya nek pacar kan ngombe, iki ora ana ngombene lali. Hajar diparingi hadiah. Hadiah jariyah. Hajar. Nah, itu terus Nabi Ibrahim selamat, Bu Sarah isa selamat, lintuk tambahan Hajar. Niki.
Iki ndudono wong dizalimi wong iku nek ora ngamuk nemamun ring Gusti Allah ana keuntungane. Nah, terus sida lunga untuk wong loro iku. Ceritane Hajar karo Sarah ana cerita sing luar biasa, ora perlu diterangake nang kene wayah iki besok-besok. Nah, iki perlu nerangake kelanjutane omongane Nabi Ibrahim goroh niku ping 3, tapi ora goroh tenan. Nah, iki dulurku. Tapi dulur Islam dadi ora goroh. Nomor 3 sing kok diceritakake nang ngene ayat yaiku berhala dirusak karo Nabi Ibrahim. Kengko terane sing nomor 3. Hadza la illa kabirul lahum. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadza. Iki gorohe Nabi Ibrahim sing nomor 3. Ceritane badane pawe wis mlaku Nabi Ibrahim ditinggal. Pawe sing paling mburi ku wong tuwa-tuwa sing mlakune indi-indi wong apes-apes. Lah niku delalah Nabi Ibrahim ngomong pancen tingkatane durung wong gedhe tenan, sebocah nom-noman ngomong awas recane engko mesti tak jur mending ngono. Rumangsane Nabi Ibrahim ucapan mau ora dirungu. Alah wong tuwa-tuwa kok ora pati merhatekno ngene iki rumangsane. Ketemu dadi catatan, dieling-eling. Nabi Ibrahim ngendika kaya iki. Wa tallahi demi Allah laki dan nasayakti bakal ngrekoten men ingsun asnamakum ing berhala-berhalamu reca-recamu ba'daan tuwallu sawise to mengo sira kabeh mudkhirina khale mungkur awas nek kowe samblas kabeh recamu tak ucar-acirno iki krungu karo sing tuwa-tuwa mau. Sida pawe wis rakato Nabi Ibrahim mundhut kampak. Kampak kaya wadung ngono. Faja'alahum mongko ndadekake Nabi Ibrahim ing reca-reca juzadan kale acur digawe acur. Illa kabiron kejaba berhala sing paling gedhe lau kedue iku manusa. Sing dingengehno siji sing paling gedhe yaiku sing kedadian saka emas matane rupa yakut iku dingengehno. 72 ajur kabeh kejaba siji. Kampak atau wadung mau dikalungno ning gulune berhala sing paling gedhe. Dimaksud engko kanggo debat. La'allahum mbok menawa para manusa ilahi marang sing paling gedhe iki yarjiuna do bali. Ben konek bali ngerti ora ndong ajur kabeh ora tapi ana ngengeh siji. Sida barang pawe wis nglumpuk upacara kaco jalaran berhala sing dipuja-puja do hajur kabeh. Do ngomong sapa iki wong sing gawe goro-goro ngene iki sapa? Kalau pada ngucap sapa masyarakat man fa'ala hadza utawi sapa ta wong fa'ala iku wani-wani sapa wong agawe hadza ing iki bi alihatina kelawan reca-recaku
Pangeran kok dijur. Innahu sabene man fa'ala laminadz zalimin, saya termasuk wong sing zalim kebangetan. Lewane iku lho. Ora wedi kualat tapi iki pikirane kono wis ngono iku. Lah nek sampean ya aja-aja maido. Ana brahala kok malah ati ngono. Wong kula numpak brahala wani kok wani. Niki. Wong brahala patunge kok malah ati. Niku kene, tapi wong kafir oleh mantep tenanan, wis mesti kualat engko. Nalika ana ngomong-ngomong sapa iki? Bisa bisik, akhire wong tuwa sing pawene rada kari mau ngomong. Mergo krungu suarane Nabi Ibrahim berjanji demi Allah arep tak rusak reca-reca iki. Krungune. Mulane jawabe kalu padha ngucap sapa masyarakat, sami'na krungu kita fatan ing wong nom-noman. Yazkuruhum kang nacat-nacat sapa fatan ing braula-braula. Yuqalu kang dijenengake lau kedue fatan Ibrahim, namane Ibrahim. Aku mau krungu cah nom-noman. Nah, iki nerangake Nabi Ibrahim pancen isih muda. Mulane diterangake Quran fatan, isih muda. Jenenge Ibrahim. Kabeh muni itu dicek penyelidikan nganti penyidikan terus nganti nangkep. Nabi Ibrahim dereng dadi nabi niki. Terus ditangkap. Kalau padha ngucap masyarakat, faktu mongko nekano sira bi kelawan Ibrahim ala ayunin nasi ing atase pira-pira pandangane manusa. Wis tekano kene ben ketikal kabeh. La'allahum yasyadun mbok menawa para manusa yasyadun padha nekseni. Bener sing lakoni Ibrahim. Dito digawa ning istana kerajaan Raja Namrud sing mimpin. Kalau pada ngucap sapa masyarakat, a anta fa'alta hadza bi aliyatina ya Ibrahim, a anta potau taisira fa'alta ku berbuat sira hadza ing iki ngejur-ngejur bi aliyatina kelawan patung-patungku ya Ibrahim. Ibrahim, apa bener omongane masyarakat jare kowe sing ngrusak reca-reca iki bener? Nah niki kala ngendika Nabi Ibrahim, mboten kula mboten napa-napa, bal fa'alahu kabiruhum hadza. Paling ngrusak ing reca rabirum sapa sing paling gedhe dhewe hadza iki. Dadi reca dingeh-ngehno siji sing paling gedhe iki dienggo bahan Nabi Ibrahim untuk berdialog. Debat. Paling gedhe iki. Lah kok iso gedhe kono? Ndekne ra trimo. Didadekno pangeran karo sing cilik-cilik iku dak trimo. Terus ndek ngamuk, sing paling gedhe iki ngamuk. Sing cilik-cilik dirusak. Lah atine Nabi Ibrahim sing paling gedhe ku Nabi Ibrahim awake. Dadi wong sak donya zaman Nabi Ibrahim sing paling utama pancen Nabi Ibrahim. Dalam hati kabiruhum hadza ya aku iki. Tapi Nabi Ibrahim nudingi paling gedhe ya iki. Niki bahasa mantiki. Dadi nudingi beraula, lha iki sing paling gedhe. Mulane anak ngene sastra bahasa niki nek maca Quran sing ngerti isi mandeke nek fa'alah. Sapa sing ngrusak iki? Kowe Ibrahim. Qala bal fa'alah. Mandek. Iya, pancen. Kabiruhum hadza sing paling gedhe reca ya iki. Kena ding. Dadi wis dhewe nah.
kabiruhum hadza gede-gedene recaya iki. Niki mandek-mandek. Dadi ora berkaitan. Terus ngomong maneh fasaluhum ingkanu yantikun. Mongko nakonono sira sing paling gedhe iki ingkanu yantikun lamun ana sapa sing paling gedhe ku iso ngomong. Takoni. Ki mau sing rusak sapa takoni. Nek pancen iso ngomong. Iki basa mantike. Bingung Raja Namrud yo bingung, pegawane yo bingung. Apa takon wong ora iso jawab. Lah teng mriki niki mangke nggone afala takkilun ku teng mriki mangke kersane paham niki. Farajau mongko kembali sapa masyarakat ila anfusi marang pira-pira awak dhewe mikir dhewe-dhewe. Nek ngene ati gremeng faqalu mongko do ngucap masyarakat Namrud nganti sak bawane do ngomong dhewe nek ati innakum antumuz zalimun satemene sira kabeh antum sira kabeh zalimun ku zalim-zalim kebangetan awakku ora iso ngomong kok tak sembah iki piye sih ngomong dhewe lha niki lho jane corakal wis iso mikir ngono kok ora ndung iman ora ngoten. Iman itu ora gampang. Karena iman ku fadal. Dadi mboten angger-anggeran. Iblis iku nek swarga pirang taun wis nikmate ndak apa. Kon iman nganti saiki emoh. Niku pamane sampean kepethuk iblis mesti mbok bodho-bodho iblis gendengem nene rek swarga ngono kok iso iman ku piye. Mulane iman ku fadal. Niki pamane diparingi hidayah mesti do iman kabeh keblangeten geblek awakku. Wong reca gak iso apa-apa kok tak sembah ngono mesti ngono. Tapi suwe-suwe kembali ke kekufurane mergo ora ana hidayah. Summanuki sumangka nuli diwalik sapa dheweke kabeh ala rusi mengatase pira-pira ndase jungkel balik tegese balik kekufurane niki bahasa-bahasa kinayah malik kote bahasa kudus niku malik kote ya jane wis kare iman kok emoh balik ling kekufurane jaga gengsi cara saiki. Munani Nabi Ibrahim laqad alimta sayakti temen ngerti sira Ibrahim maha ulai ora ana brala baron yanti kuna iku do iso ngomong Ibrahim kowe ku piye ta karepmu Brahala kan ndak iso ngomong lha kok ngomong ngomong karepmu piye nah iki kesempatan Nabi Ibrahim jawabi kala ngendika Nabi Ibrahim afata'buduna apa to nyembah sira kabeh min dunillahi saking liyane Allah ma ing brahala la yang fa'ukum ka ora manfaati apa ma ing sira kabeh ora manfaati syai'an ing suwi-wiji wala yadurrukum lan ora mlarati apa ma ing sira kabeh barang ra iso manfaati ra iso mlarati gawe mlarat ra iso gawe manfaat ra iso ngono kok mbok sembah ufin Hush, ufen iku bahasa Sengol. Ufen lakum goblok kowe. Ufen kalimah sing kanggo pisuh. Holor upamane cara Jawa. Lakum kedue sira kabeh walima lan kedhe barang tak buduna kang padha nyembah sira kabeh min dunillah saking liyane Allah. Holor kowe. Ora iso manfaati ora iso mbok sembah. Afala takkilun lah teng mriki niki apa kowe ora akal dadi afala takkilun niku kanggo bagian akidah ketuhanan wong brahala ora iso apa-apa kok mbok sembah akalmu no endi mulane taklid nek ngene ketuhanan haram dalile afala takkilun kowe ndek akal apa ora. Dadi taklid dongane bab keyakinan haram. Tapi nek taklid bagian hukum, pancen hukum iku ribuan masalah. Masalah sing dibahas
nang ngene Islam ora trimo ribuan, mungkin jutaan. Kon luru dalil dhewe-dhewe kok Quran hadis. Sing ora mampu kok pirang-pirang. Mulane nek taklid nang ngene fikih wajib kanggone sing ora mampu. Sing mampu haram taklid. Kekuatan para ulama sing apal hadis 100.000 iku dudu mujtahid, muqallid. Kaya Imam Ghazali apal hadis, nguasai hadis 300.000, tetap muqallid. Imam Ghazali bermadhab Syafi'i. Niki supaya taklid, bahasa taklid ini kita paham. Nek taklid nang urusan akidah, keyakinan haram. Taklid nang urusan hukum-hukum wajib. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kowe takono sing ngerti nek kowe ra ngerti. Bahasane iki mantiki. Niki teng Quran namung wonten kalih. Teng juz 14 surat An-Nahl, surat Al-Anbiya juz 17. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kowe takono wong sing ngerti nek kowe ora ngerti. Aku lek masing-masing ngeten iki sampean iki ngrayang awake, sampean iki klebu la ta'lamun sing ra ngerti apa klebu ahla dzikri sing mampu beristihad. Cukup-cukup pamane sampean ya menguasai Quran, apalane nganti sak artine, hadis nganti menguasai sampai 1,5 juta hadis menguasai tenan. Sampean haram taklid. Wajib dadi mujtahid. Ngoten niku sok kapan lho. Kula takon, sampean saged ngoten sok kapan? Nek ana sing ngajung, aku kepengin takon. Nek kon jawabi aku mau rak sanggup. Wis kandha rak sanggup takon. Kepengin buktekake omongane. Nah, niku masalah taklid nangane urusan furu'iyah fikih. Nek masalah usuliyah tauhid taklid haram. Afala taqilun. Diakal tahura. Kalah debat Namrud ngamuk. Kalau ngucap Raja Namrud sak bawane harrikuhu ngobongo sira ing Ibrahim. Ibrahim ngobong wae. Wansuru alihatakum lan bela sira ing patung-patung ing kuntum fa'ilin. Lamun ana sira kabeh fa'ilin iku padha gelem berbuat. Saiki kompak wae. Bela braula obong Ibrahim. Ngobong Nabi Ibrahim cara pikirane wong kafir jihad. Ngoten e. Acara sampean kebangetan zalime. Nah niki terserah tanggapan. Esuk kapan ngobonge? Esuk. Nah, semakala qalu harriquhu wansuru aliyat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'asik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam salatan ta'dil salatil musallin alaihi. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.